Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa sahbi ajma'in amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, kula atas nama tuan rumah Bapak Wanto, Ibu Esi, nalika putranipun ingkang nami Tegar, kalian ingkang nami Teguh nyandang sakit, Bapak Wanto, Ibu Esi gadah ucap atanapi gadah basa ya. Mungkin waktune sunatan bade nunggang Depok. Sing Depok. Ucapanipun Bapak Wanto, Ibu Esi melalui kula, kula bade lubaraken dupi makaten sanak-sanak sedaya jalar istri samyangin delap sekedap. Kula bade duta wicara, duta namine kengkenan, wicara pangucap. Kula wakil pangucape Bapak Wanto, Ibu Esi. Ibarat tiang andung kesebut Eka Padmasari, Eka Siji Padma Kembang Sari Ambu. Yen wong meteng oli siji kiyang anggo kembang rumah wangi. Oh iya iya. Dwi morotani dwi loro morotani perwatek. Yen wong meteng oli loro perwateke doyan majak. Tri waladnyana tri telu waladnyana pangrasa. Yen wong meteng oli telu ngrasakaken bakale weweratan. Catur nur buat catur papat nur buat cahya. Yen wong meteng oli papat cahyane kaya lintang raina mengkonon. Panca surapago panca lima surawani pago kukuh. Yen wong meteng oli lima kukuh. Yen deduean sadguna sadnenem guna gawe. Yen wong meteng oli enam ora kiyeng menggawe. Oh konon ya pak. Tirta dasa kurnapa. Iya. Tirta arane banyu dasa sepuluh kurnapa batang. Yen wong meteng oli sepuluh lir umpamane kaya batang ning banyu mengkonon. Ngumpak ning gonjana papan. Iya. Ngumpak arane munjuk gonjana dalan papan alga. Medale si jabang bayi kongsi kumpang kampeng serengane manggut-manggut gune kongsi koplak. Segarane si biang kongsi angles ning ambarullah. Medale si jabang bayi den wastani basurullah. Den jerupu dumateng dukun den dus den bedong den wastani sikala bang bang kala. Nganakna gara-gara munjuk teng suralaya adma para adma pada temurun den sakseni den wastani Tegar kalian teguh. Nyandang sakit sangat sakit punipun. Tiang sepuipun ngilar wisada ngaler tutuk ngalere. Ngidul tutuk ngedule ngetan tutuk ngetane. Ngilen tutuk ngilene boten pinanggih pinanggih wisada. Arane ilat ora bebalung lambe ora winengkon. Wisnang lagi ya waras. Mengko yen waras waktuna sunatan garep nunggang singa Depok. Ucapanipun Bapak Wanto, Ibu Esi, siang niki sampun dilaksanakan. Pangeran orang utangna, manusia orang daya utang. Gung lurung aja nagih ning dalan permapatan, lan aja nagih ning klasa gemulung. Sekar kentar, sekar kentir. Kentar kegawane nyangin, kentir kegawaning banyu. Serangannya sampun gemiwang ilen. Kembang putih pinanekan pudak lukar lubar luar. Disingkat gue. Mangga dumateng ahli waris Bapak Wanto, Ibu Esi, tetangga sedulur kabeh sing ana ning pawon, ning guri, ning parkiran pada diaturi temo dalane sing kidul ngalor. Mangga mi diiringi lagu pengantin baru disambung karo lagu dilema batin. Mangga bapak-bapak, ibu-ibu ahli waris, sing masih ning umah, sing masih pada istirahat, pada mangga, pada kempal, pada rawuh, teng griyane Bapak Wanto. Mangga Kang Player, Mimi Sinden,
tah sindena ganti we Remi. Lagu we Pengantin Baru dalane sing kidul ngalor. Mangga sing wonten ning nguri ning pawon. Parkiran mangga di alun-alun kafe. Tembok kafe di syuting habis mancing sing tembok Mas, di syuting Mas. Koe sing tembok mancing video. Sing beli tembok katon koe aku beli mancing. Sing masih pada ning dalan mangga diaturin tembok.
mangga diatur tema. Manis mesame aduh tuan rumah, tuan rumah, manis tuan rumah karo somai tuan rumah somai. Bos Taiwan, bos Taiwan, bos Taiwan, bos Taiwan.